Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sesepuh lan bini sepuh ingkang tansah kawula hormati, para pamirsa wilayah dusun ingkang tansah kawula hormati, wonten ngarsanipun Bapak Kepala Desa ingkang pinuntun ingkang mulyan, langkung ngarsanipun Pak Daniel ingkang kula hormati, Bapak Ibu lan para takziah ingkang badhe mulya. Puji syukur kunjuk dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kasarasan saha kenikmatan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Para takziah sedaya, kula badhe ngaturaken urut-urutanipun acara wonten ing siang menika. Acara ingkang sepisan inggih menika pambuka, acara ingkang nomor kalih inggih menika atur bela sungkawa saking Bapak Lurah. Acara ingkang kaping 3 inggih menika atur panuwun saking pihak keluarga Bapak Joko. Acara kaping 4 inggih menika sesorah saking Bapak Daniel. Acara ingkang kaping gangsal inggih menika panutup. Mengkaten urut-urutanipun acara wonten ing wekdal menika. Sumangga kula lan panjenengan sedaya miwiti acara menika kanthi waosan basmalah sesarengan. Kawula dherekaken. Matur nuwun. Acara ingkang angka kalih inggih menika atur bela sungkawa saking Bapak Lurah. Dumateng Bapak Lurah kula sumanggaaken. Lajengipun acara ingkang kaping 2 inggih menika atur panuwun saking kaluwarga penandang musibah. Dumateng Ibu Joko kula sumanggaaken. Nuwun para takziah ingkang kula hormati kanthi rahmating Gusti ingkang Maha Kuwas, satemah kita sedaya saged kempal manunggal kanthi nir ing sambikala ing upacara pamutaking almarhum Bapak Joko. Kepareng kula minangka wakilipun kaluwarga ingkang nandhang bela sungkawa ngaturaken agunging panuwun dumateng para takziah ingkang sampun kepareng rawuh wonten dalam mriki. Kaluwarga ing mriki boten saged pareng lelintu menapa-napa, kejawi naming mamuji-mugi amal kasaenan panjenengan sedaya tansah hapi wales saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kula aturaken matur nuwun dumateng para takziah ingkang sampun maringi donga supados sedaya almarhum Bapak Joko saged ketampi pinepira sedaya dosa lan kalepatanipun lan dumateng kaluwarga ingkang dipuntilar. Mugi kaparinga manah tabah ikhlas lan tawakal. Ing wasana cekap temanten ingkang saged kula aturaken menawi wonten atur ingkang kirang prayogi kula aturaken nyuwun pangapunten. Menggah acara ingkang salajengipun inggih menika tausiah saking Bapak Daniel. Dumateng Bapak Daniel kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin, monggo kita sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun maringaken sedaya nikmat lan kawarasan dhateng kita sedaya. Kesedan yaiku tembung ingkang boten asing dipuntalingaken kita sedaya. Nanging saged nggeterake penggalih kita sedaya. Menapa? Amargi kesedan mesti badhe dipun alami dening saben manungsa. Ngapunten panjenenganipun sugih utawi kere, enom utawi sepuh, pejabat tinggi utawi rakyat alit. Rasulullah nate dipundangu dening rencang. Sinten priyantun paling menggalih ugi sinten priyantun paling bijak. Rasulullah mangsuli, priyantun paling menggalih yaiku priyantun ingkang ngenget kesedan. Lan priyantun paling bijak yaiku priyantun ingkang paling sae jagenipun. Datengaken kita sedaya mboten badhe mangertos benjing menapa gantosen kita sedaya seda. Bok menawi taun menika, wulan menika ugi benjing kita sedaya mboten badhe nate mangertos. Punika sekedhik pitutur kesedan. Kesedan ngengetaken menawi wanci pangaos sanget. Kesedan ngengetaken menawi kita sedaya saenes sinten-sinten. Kesedan ngengetaken menawi kita sedaya mboten ngagungani apa-apa. Kesedan ngengetaken menawi gesang sekedhip. Kesedan ngengetaken menawi gesang mengkaten pengaos. Mila kudu kula ngengetaken sumangga kita sedaya dadosaken kesedan dados guru paling sae kita sedaya. Matur nuwun. Matur nuwun. Kalajengaken pamberangkating layong tumujeng sasana waya.
Kula minangka ndherekaken lumampahing acara kasripahan wonten kekirangan. Anggenipun kawula matur nyuwun sedaya samudra pangaksami. Kawula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.